Dalam mereka campur sari mustika budaya kita tajakan mereka di Lia sing paling gitu. Lia Kalista. Go go go. Hey hey hey. Dulu. Wilujeng dalu diajeng Lia. Wilujeng dalu Kang Mas Bayu. Nggih, asma lengkapipun Lia. Lia mawon. Lia Kalista, ngoten nggih. Nggih, niki dalam rangka pernikahanipun niki ngunduh temanten. Nggih. Mas Dika Aprilani. Iki kondange jenenge Karang Mas Kirun. Mas Kirun jenenge Kirun ki oke yo tibake. Iya Kirun lawak. Nggih, kalian Mbak Diana Novita. Nggih. Wah, saking ngantru lho niki. Bendil Sari. Ngono ya Mas. Putrinipun Pak Sarjono. Nggih. Jurung donga Mbak Lia. Nggih, mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah Mas. Enggal-enggal diparingi momongan kang soleh lan solehah. Leres sanget. Kula nggih nambahi muga temanten sarimbit dadi temanten ingkang kebak barokah pernikahane sepisan kanggo selawase ora bakal kapisahake. Amin. Pramila ngeten Dik ya. Kadang ki tembang ki lek rati bawani ibaratnya mam ndak gawe sayur. Ngoten. Makanya kita bawani Monggo Kang Mas. anu Mas monem mopat pelok. Ya monem mopat iki harus belajar. Saben dina mung ngelamun. Saben dina ngelamun. Nggih. Mergo Mas Dika suwi ra ketemu Mbak Diana. Oh, nggih ngangen-ngangen ya Mas. Iya. Nggih. Angen-angen lan wong manis. Sampean saged bawanipun? Mboten apal kula Mas. Oh, blas. Blas. Arep urip bebarengan bunga susah tilah apa tega lan pun kakang ati kurang bisa lali gong Mas. Nggih, menika ngapunten saderengipun Pak nyuwun duka ingkang kathah. Kula kalih Mas Bayu lan rencang-rencang dhateng inggil ngoten nggih sajake. Nggih. Lah nek ngesor kok melok ceraki. Lah nggih. Lah niku teng mriku ketawa cakne. Nggih. Niki imbang ana katresnanku mugi katur sagunging para rawuh nggih. Sumangga. Nggih Mbah Suryati. Ya empune. Saben